Oma pergi tadi. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane paitenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Semarang Utara, terima kasih. Cintaku mbok yo sampun nesu kabeh iso, rasa kudu nganggo mecucu. Emanan paras ayu mundak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Aduh sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepku. Tapi aja sumalang ana dina liyane, bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Suatu kehormatan tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Mbak Gustin nek pesona bojoku rung iso, isone si Dorodotok. Sehat-sehat Mas Mbak, matur mbah nuwun. Suatu kehormatan Beni Underpil jenengan kembali lagi di live kami. Terima dengar apakah udah pulang di Indonesia? Kak Dia. Selamat malam Kak Dia. Wes sambil ngopi. Cintaku mbok yo sampun nesu kabeh iso, rasa kudu nganggo mecucu. Emanan paras ayu mundak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Bapak Jenar, terima kasih ya. Sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepku. Tapi aja sumalang ana dina liyane, bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Duh sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu. Tapi aja sumalang ana dina liyane, bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani neng saben dina. Terima kasih Mbak Tesek Jenar. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani neng saben dina.